Sesa. Nah, Pak Sesa. Kowe iki kowe iki nyunatne anakmu modalmu apa ora? Modalku apa ya? Sumbangan. Oleh Nyuwun Budi nyami sewu. to. Nyuwun sewu Kang Pur. Lek kula niku ikhlas lillahi taala. Senajan to bengi aku enggak bayaran belas tenan. Sing ngomong ikhlas apa mau? Bukesi, alah mau arep budak mosok belas pak muni ngono. Ngono ikhlas lillahi taala omong apa? Wetengmu gedhe. Kula niki Semar. Ha nggih. Wong sing kedunungan Semar niku biasane cedhak ing kawicaksanan, atine becik, tansah pinayungan rahmat barokah Gusti. Satemah tansah manggih kamulyan nyatanipun. Kaya dalu niki ing atase duwe gawe sepuane kaya ngene ditunggoni dulur-dulure dasare kiwa tengene padha nglumpuk. Yen ora ditunggoni Semar ora bakal tepung sing diarani kawicaksanan. Wah, mula wetenge padha gedene karo kowe. Pun samangke Ndara Prabu Pandhu Dewanata ingkang putra paduka paringi jimat asma mugi hanyembuha kamulyan. Nggih Kakang Semar rikalungguhan iki muga jagat sineksenana anambah ana kasantosaning putraku panenggak ingkang wis keluar saka bungkus ana satengahing wana Mandalasara ndak paringi jimat asma Raden Bratasena. Inggih kula ingkang hanyekseni wiwit dinten menika jengandika Ndara Panenggak dipun paringi jimat asma Raden Bratasena minangka ucap syukur jenengan mangjoget nggih Den. Wah, mengko ge ora sida meneh. Den sida ben dijak dolan nyangguyangan. Nggo sigra mangsah nggih Den.
Tepuk tangan untuk para pengrawit luar biasa iki. Wah, apik tenan ya, Nduk. Iya, Mak, ya. Nggih. Syukur alhamdulillah kang wis diantu-antu samengko wis kasembadan. Nggih. Jumbuh kelawan rantaman ingkang sampun kawuri. Dina iki tanggal 20 November Mas Kasun ing Bulusari kene nganakake yaiku tasakuran supitan ingkang putra. Rikalu gewan iki kabeh ingkang wis kaaturan rawuh lumantar serat sedahan sarta apa kuwi ijon iki wis padha rawuh. Ngono ya, Mak ya. Iya, iya. Tur aku lagi ngerti iki bareng aku sowan ana dalem kene nalika isih kuliah mbiyen asmane lak Mas Purwanto. Iya. Ning bareng neng kene iki asmane dadi Mas Bagong Purwo iki lagi iki aku ngerti. Ning barang tak telesih-telesihne apa kok sebabe asmane dadi Mas Bagong Purwo. Bagong iki tegese piyayi sing pancen blater, Purwo iki tegese dheweke iso sukses iso sugih ngene mergo golek pelarisan golek pesugihan ning alas Purwo ngono lho Pak. Oh ngono. Mula ranah ora mokal. Heeh. Ciri-cirine wong sugih kuwi ana 3. Apa wae? Siji nyambut gawe sing mempeng. Heeh. Loro tigen mugen. Ping telune tegelan, Nduk. Oh, mentalan to. Mentalan. Iya. Ning kowe minangka geguyonan wae iki entuk-entukane serawungi kaya ngene iki gandeng salah satu angkatan alumni lulusan mahasiswa isi Surakarta jurusan pedalangan. Lah gandeng awake dhewe satu angkatan Mas Purwanto utawa Mas Bagong Purwo iki kagungan kersa supitan utawa sunatan wis sak trepe lamun to kanthi ikhlas lahir batin sak kuwating tenaga sak kadaring laku semampu-mampunya awake dhewe ngaturake panglipur ngono ya Mak. Iya, aku uga setuju. Direwangi adoh-adoh iki wiwit saka Solo, panjenenganmu saka Solo tekan kene iki ya ragat. Pacitan Wonogiri tekan kene iki ya ragat. Ya. Saka anggone nyengkuyung kelawan sedulur kang wis wiwit taun 2000. Biyen kuliah bareng loro-lopo bareng. Iya. Iki apa-apa ya disengkuyung kanthi lahir batin. Ah, bener, Mak. Sing dadi pitakonan, Nduk. Apa? Awake dhewe gobyos kene iki apa ya arep ngamplop? Ya engko dicoba wae parandene kok Pak Kasun gelem namka berarti ya panjenengane tegel tenan karo awake dhewe. Ngono kuwi, ngono ae. Ning piyayine iki blater lho, Nduk. Blater ya. Dasare sembodo. Seneng sedekah wiwit biyen mula wong nyatane aku lawan kowe kanca-kanca kabeh kang cacahe udakara 20-an nalika kuwi saangkatan pedalangan kuwi yen ana apa-apa playune nang kose Kang Pur, Kang Bagong Purwo kuwi pramula wengi iki umpama sliramu ngersake ngamplop kuwi yen ditampa kuwi ya ora pati apik. Nek ora ditampa kuwi ya apik. Ha iya. Ya piye to, Nduk? Lah wengi iki disengkuyung tangga teparo dasare Kasun. Nggih. Wayangan dalang kondang sliramu kuwi nek nanggap pira? Ya ya sing kebangetan pancen sing duwe omah. Janjane pamane wayangan kerja bakti tenan dalang pira iki kabeh? Dalang 8 ora bayaran kabeh ra apa-apa. Sing marai lara ati dadak nekake bintang tamu Niken Salindri larang regane. Lek karo sinden tegel bayar karo kancane ora mbayari kocluk kok piye. Iya, ngono kuwi bene. Ning sing wis-wis lho ya. Apa? Gandeng kakangmu kuwi kapetung nek bab duit ora pati digagas. Apa meneh aku karo kowe pira to duit ki kertowajine pira? Heeh. Dibanding karo paseduluran. Iya. Wis ben Niken Salindri dibayar duit akeh puluhan yuta ya ben. Awake dhewe sesuk mesti digawani pelem karo rengginang lho.
Lah ya nggih renyah-renyah ya. Apa-apa. Enteng ketok akeh murah. Tur iki nun sewu cara wong dodolan. Iki Pak Kasun Kang Purwanto iki Bathik. Ketoke nekakne Niken Salindri. Sing bayar dudu kuwi ning Kang Siswantara iki bayar iki. Sumpah mbok picek to wis to. Kok ora kepenak. Karo Budi Nyami. Aku Ya ora ora kepenak. ya ora. Betul lah. Makane iki perlu diluruske. Piye? Nduk. Lah kok dadak dilurusne apa Ken. karo Mbak Yu rong iso lurus. Aku kok nate ngebel dirimu. Apa? Sing ngebel dirimu sinten? Kirangan nggih Pak, wong kula mawon nggih niku wae dicalang kalih Pak Sis kok. Nah, Pak Sis lah. Nggih. Kowe iki kowe iki nyunatne anakmu modalmu apa? Ora Modalku apa ya? Sumbangan. Oh, lek ngrebuk sumbangan mumpung kowe nang kene nyoh iki atas nama Bapak Cahyo Kuntadi Jaten Karanganyar. Tampanen lek kowe tegel ayo. Wajib nampa. Tegel kowe tegel. Gelem nampa kowe? Nyoh, tampanen ra apa-apa. Anakmu kon rene anake putrane endi sing disunati? Manuke cek lara. Manuke cek. Ra apa-apa lara pisan karep enake selawase winggo ayo. Ngene Apa? sewu. Ketoke Mbak Yu iki ya anu iki apa jenenge? Rada iri iki Mbak Yu iki. Mbak Yu. Panjenenganku nek pengen kaya Dik Niken. Gitu. Engko tak Pripun? carane penak, budi sik ning kono kok. Nggih. Lha nggih, karek nuthuk budi ki lho. Nyuwun Budi sewu. Nyami to. Nyuwun sewu Kang Pur. Lek kula niku ikhlas lillahi taala. Senajan to bengi aku enggak bayaran belas tenan. Sing ngomong ikhlas apa mau? Bukesi, alah mau arep budak mosok blas Pak muni ngono. Ngono ikhlas la taala omong apa? Loh, tenan lho Pak, ngene lho Pak. Aku kelingan sejarah. Kelingan sejarah Kang Pur karo Mbak Yu Ervina kuwi lelabuhane karo kanca-kanca dalang 2000-an niku luar biasa. Kowe ora ngerti kenapa kok Kang Pur akeh labuhe ning dalang-dalang iki. Mergo ya arep diunduh ngene iki akhire. Iki adek iki pinter politike ngene iki. Mula lah ngene dhewe nggawa apa kae jenenge kerupuk apa Kediri apa Mbak? Kerupuk Kediri, kerupuk sing kayak sambel kae lho. Kerupuk upil, opak upil, opak upil. Opak upil, mosok dalang diopahi opak upil. Ora digawake ya goleki Nah, ya. iya. Nggih. Pak Yoyo, Apa? aku nyawang wajahe Kang Mburi ora tegel. Ora tegel. Apa-apa ketok lho. Heeh. Wayang disengkuyung wong kanca-kancane. Iya to. Heeh. Donatur utama Kang Sis. Kang Sis dadi wong sugih to. Aku ora pati yakin. Kok iso? Tuku lampu ora kuat. Lah kok iso? Omahe tingkat sing ngisor kuwi lho jejer papat kan. Tengah lampune modar ta. Iki wong sugih capopo ya. Lah kuwi kos-kosan ora dienggo ya ora dipasang ngawut ae ora nggih. Ning syukur alhamdulillah ya Pak Yoyo. Pripun? Biyen Kang Sis iki gawani jialing ngalor ngidul ora tau wadus ya to. Nebasi pelem. Alhamdulillah saiki wis dadi wong sukses, omahe apik, ngendi-ngendi investasine akeh. Heeh. Gur karek adine iki engko piye? Piye? Ya sukses ngono. Buktine sukses ngundang dalang semeni ra bayar. Sukses lho dhek berarti. Ayo. Elok le ora Kang Pur apa enek ngono kuwi. Ora eneng, cah kendel kok gleleng kok. Masa ora ketang 1000 ora kok segawani Mas mahasiswa. Manut wis pokoke ngene iki gur melumah tok iki. Ora guyon. Lah entuk-entukane Serawung ngene iki dadi engko gentenan. Saiki sing kagungan kersa Kang Purwanto. Sok suatu saat ganti Kang Tarwadi, terus Kang Fajar, terus Kang Nanang dan lain sebagainya. Sing intisari ini awake dhewe ya nyengkuyung bebarengan entuke Serawung. Iya, matur nuwun. Nek aku ora ngene iki, Mas. Apa? Sembodo aku. Sembodo piye? Apa-apa tak ragati dhewe. Ora kaya ngene iki udah halangkat mau kopi lho ora metu. Masyaallah. Ayo. Iki yang ngrawuhke genduk Niken Salindri. Syukur bagi 1000 ngregengake minangka apa kuwi nyeneng tangga teparo. Nggih. Iki pamane sing klasik dhisik piye? Pripun? Saiki mau ibuke arek-arek kepengin ngadu. Oke. Lek Mas Fajar ado Pacitan lah nggawa kado kambil pirang-pirang to mau. Lek aku karo Bu Kesi arep ngadu ya kuwi sing klasik dhisik. Ya kuwi gending kutut manggung men duet
sinden viral era 90-an karo sinden viral era sekarang ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu kalian Genduk Niken Salindri men duet nembang kutut manggung. Setuju para penonton? Penonton setuju? Nuwun sewu Mas yo. Nuwun sewu pangapunten. Iki saderenge Bu Sukesi Rahayu mesake sing anak yo ngate wusana iki gentian kancane Nduk. Iya, gandeng dalange ana 8 gentenan ngono nggih. Yo. Koko sing dupaku melon ngeninging tas sang apeke kawengku sagung jajahan nanging sanget hangi kipi sang reksi kaneka putra kangen cok saking wiyati iku sanyatane Bonceng seret winangun montor meluri rinepo muni rinepo berangan berasa kaniarsi sesindenan keplok pepincelan suwe-suwe menuju prana bangkit magang kangi rombong sigrah saya lakon sumantik kaliling bojaran seret Sanyarane bonceng seret winangun montor meluri rinepo mundi rinangku
Los lungko wekasan parane cinegat tetalanira supaya kandhek lakune lakune jong pinara sapta jong pinara sapta tinalangan asri wening ing kumrining Kanjeng Ibu kalinan ingkang putra nyuwun dawuh supados para Pandhawa saged matrapaken diri jumbuh kalian darmanipun kasatriyan. Kunti ibuku nalaraku kakubel dening rasa pitakon magepokan kelawan kamukten negara Ngastina. Cari negara Ngastina tinggalane Bapa Pandhu swargi. Ning nyatane lakon anakmu malah ora cetha adoh saka kamulyan sarta kawibawan. Rina wengi mung klambrangan urip sarwa kecingkrangan. Ya awit mung tansah disikang-sikang karo para Kurawa. Banjur ora ngendi dununging adil. Anak bungger para Pandhawa ngadepi lakon mono sing jejeg imanmu ya nggih aja nganti kelangan kiblat. Tek pliwering kahanan sarta mobahmu ing swasana mono ora awal saka pamertinding Hyang Agung. Yen sira mung tansah ngresah lan ngresula teges maeda marang adiling kodrat. Kanjeng Ibu, menapa adiling kodrat Pandhawa kedah kados mekaten? Rinten dalu tansah dipun siya-siya dening para Kurawa. Tanpa cetha perkawisipun ing ngatasipun Pandhawa lan Kurawa menika tunggal darah nanging persasat kadilisah kaliyan toya tebih saking karukunan. Puntadewa Bratasena lan kowe Permadi apa dadaranane Pandhawa nemahe lakon ingkang abote kaya mangkono. Ngerti ya kula emas kang isih murni kupisane mencorong kudu dileler lan sinangling. Mutiara pisane dadi anting-anting utawa giwang iku kudu diwangun. Semono uga gaman kuwi bisa landhep kudu diasah. Ing donya iki ora ana adil lan bebener tanpa pangorbanan nggih. Ora ana adil lan bebener tanpa pitukon. Bebasane Jerbasuki mawa biya kula Pandhawa. Lakon sing nduk sandang dina iki malah dadi paseksen ya nggih. Yen Pandhawa mono resik atine suci budine. Ketitik gelem ngalah marang sedulure tuwa kanthi rasa ikhlas lahir terus sing batin. Tanpa liwat lakon iki jagat ora bakal nekseni kautamaning para Pandhawa adil lan bebener kaya sing nduk karepake mau. Sabab apa nggih?
samubarang ingkang dumadine sarwa kedadak iku upama wawan matenge mateng kemrangga ora bisa legi lan seger kaya sing mateng ana utonge leng-lenging driya mangu mangungkung kanduhan rimang Terleno tanpa kanen pong Yentang tuluso mengku sang Dahutama wong soroting pandam sumuluh amadangi jroning pasarean kula Pandhawa kinarya rembuking laku lan winit jarwo luhur ayo dina iki padha nindakake tapa ngrame nggih sing ateges tetulung marang kepadaning urip bebasan ngusadani wong lara akarya seneng kang nandhang prihatin men uripmu bisa migunani tumrap jagat iki ya nggih wah Prabu Kunti bakal estoke dawuhmu Redo mawur mangawur-awur urahan pengaraning ngadure kong maguru kongso tetekadya putula para panjriting turang gesti ora katak ingkang tuwa layu sepe turung suwe anggonku jagongan kelawan anak-anakku para Pandhawa iki ana pawongan kang mrepeki marang lakuku kowe sapa inggih Kang Dewi dipun tepangake nami kula menika pun Demang Wicrapa Demang Wicrapa inggih banjur sangkan paranmu kula menika saking Manahilan. Saka Manahilan inggih. Banjur ana parigawe apa dene Jengkita merpeki marang lakuku inggih badhe ngaturaken ketiwasan Sang Dewi. Sampun pinten-pinten warsa mandhapipun pinten-pinten sasi mandhape milih
Pinten-pinten dinten menika Ratu Gusti kula menika tansah paring duka kelawan para kawulanipun kalebet kula. Banjur Ratu Gustimu jejuluk sapa? Jejulukipun Prabu Baka. Prabu Baka inggih ana parigawe apa ingkang andadekake Ratu Gustimu murka. Ngaturaken uninga Sang Dewi. Bilih Ratu Gusti kula menika Narendra ingkang aneh. Beneh kaliyan Narendra lan ratu sanesipun. Menawi dahar menika dedaharipun wujudipun menika boten mung pulu wetu bumi. Nanging wujudipun daging menungsa. Wujuding daging menungsa inggih. Malah sak menika niku sampun meh tapis tanpa tilas. Warga kuling manah lan gawe saking dipun tedha dening Ratu Gusti kula pan Prabu Baka. Malah ing mangke Gusti katiwasaning dinten mangke kedahipun menika warga kula ingkang dipun kula unjukaken wonten ngarsanipun Narendra Gusti kula pun Prabu Baka nanging emanipun Gusti. Emanipun sampun sawetawis. Bilih warga saking manah lan menika sampun telas. Namung kula kalian bojo kula Sang Dewi. Romororek manuswa yo ngambrengeng yo ngambrengeng wah tembang Wisrapa kula wonten dawuh Raden aja wasu melang dina iki ayo tuturna wujude kaya apa Ratu Gusti Prabu Baka. Yen kena tak prenggake becik balak lereni anggoning bathok barang menungso. Nanging yen meguguk makutha waton ora sapa-sapa aja wasu melang. Ora susah kowe lan bojomu. Parata sena saguh dadi pangane Prabu Baka. Ngaturaken kenging panuwun Raden. Dene semonten katresanipun Raden dumateng kula pun Wisrapa iki. Menawi teteluk mengaten sampun ngantos wigih arane ngomong kula dherekaken sowan ngarsanipun Ratu Gusti kula pun Prabu Baka. Aja kuwatir tak tirekake. Papir sapa? Nggih, monggo kula dherekaken Raden. Sorote pantam sumul hamadangi jroning pasarean remu-remu soroteng padang Kunti akun jalu pamit nuwun apa kang dadi dawuhmu topo ngrame gawe seseneng marang para kawula ing dina iki akun jalu pamit bakal nrenggalangi apa kang dadi karepe Prabu Baka jaluk pangestumu muga-muga tansah dayani marang lekase Bratasena babuk iya yo nggih
ing ati-ati yo. Muga-muga sawata tansah mayungi marang lekasku. minangka sambung kandha mrih gantaring carita ora kaya ingkang wonten negari Kacakra Prabu Baka kekitrang kaya kidang kumricik candrané